pribadi pun akan ngaturaken wilujeng lenggah ndika sami wonten salebeting sasana paregyan ngantos sak paripurnanipun. Dungkap laksitaning gati kang swisan jengkaripun nuri sangat mojo penganten sarimbit milo juru Ayu Pratiwi Asri Ibu Sujiyati monggo saking laladan godongan Sugian Kecamatan Toro kapurih ngrigenaken menggah jengkaripun nuri sangat mojo penganten sarimbit saking konco-konco paguyuban Madya Laras saking Danyang Purwodadi monggo kasunatap umulipun ketawang Gondo Mastuti kula dherekaken nuwun. Rawat rinumpaka dumeling ing amyat swantenipun gamelan luh kananta Madya Laras kang babar umulipun ketawang Gondo Mastuti kinaryuh anggiring tindak jengkar puniri sangat mojo penganten sarimbit saking tepas mangi kang lumebet wonten salebeting sasana pahargyan kang kakanthi mijil dening rama ibunipun katingal Bagus Sang Rinaja kakung ingkang ngagem kuluk kanegara ngembo busananing nata lamanta kadul katingal Agung Prabu Miwah Prabawa sarta gantos kula Sang Rinaja putri kang cecunduk kembang ngagem puspita rinonce senampir raken ing pamidhangan kanan milo lamun tekatyuk ing maruta mondo kongas gantonipun ngebaki salebeting sasana payewahan mangkono katingal wis prapta unggah kang tinuju lampahnya ing sangat mojo penganten sarimbit marmo kandhek wonten salebeting sasana pahargyan suwuk umulipun ketawang Gondo Mastuti Madya Laras parteng wonten sak lebeting sasana Asri Winangun ri sangat mojo penganten sarimbit nenggih papan kinaraya tumapak ing upacara adat panggihipun ri sangat mojo penganten sarimbit mila juru Ayu Pratiwi Asri saking godhongan Sugiyantoro monggo Ibu Suci kapurih ngirgenaken tumapak ing upacara panggihipun penganten sarimbit kodhok ngorek tinatap saking paguyuban Madya Laras samepto ing gati tumapak ing upacara adat panggihipun penganten sarimbit
jumeneng aben ajeng ingkang ateges adep-adepan sarwi nyawataken gantal ingkang dumati saking suruh plininting tinang suran ing lawi menang kang pinilih suruh matemurose tegese suruh sumurupa nganti weruh nganti tumekaning rasa nggih rasa ingkang rasa kang sejati ewondene tinang suran ing lawi menang tegese tinang suran ing akrami kaiket prasetya budi luhur mugi nggenipun penganten arsa jejodhoan tatan alisir saking ngreh angger paugraning kautaman samusnya jawat asto tegesipun salaman tumuli daya-daya risanget mojo penganten kakung napak wujuding punang antigo ngedruk bantolo antigo pinidak dening penganten kakung pecah tanpa wujud pecahing punang antigo sumpraton dolam muntosok diawa melarapit ingri kalenggan sangpun kesampun kabirat sesambetan, sesanggeman, jalulan, pawestri sampun kaidenan tumuliri sangat mojo penganten putri jengku ngaras pepodonipun ingkeng kakung sarwi paring sembah kolebu miwah amiji'i ampianipun ingkeng kakung mongkotondo cehno bektining putri mering kakung ingkeng arsodin suwitani winastan adi corowi jidadi paripurna temapak ing adat wijidadi katengal sigap juru ayu pratiwi asri marmun jengkarakan disangat mojo penganten putri saking anda pepodonipun ingkeng kakung tegesipun wis rampung upacara adat panggipun penganten sarimbit gumantos kasambet ing bedudukan kandek umulipun kodok ngorek sarane sampun paripurna temapak ing upacara panggihipun penganten monggo brayat ageng pangombyong penganten kakung pangombyong keluarga ageng Bapak Ramsu Ibu Sumastri kapurih jengkar saking Palenggan mendedaran piyambak ingkang sampun satoto wonten salebeting sasana boga monggo karang taruna dipun regenaken daripun para tamu kakung putri utamanipun pangombyong saking keluarga ageng Bapak Ramsu kapurih mendedaran serta unjukan piyambak kula dirakaken. Thank you.
tumapaing adicara beduduk tinon sampun paripurna karigenaken dening Pratiwi Asri setunggalipun tata rias dekorasi pengantin saking godhongan Sugiyantoro kapangarsan Ibu Sujiyati sarta muskasin ngemban sindur risangat mojo pengantin sarimbit dening ingkang Rama Ibu mami wujuding kanang sindur utawi selendang prapting unggan kang tinuju lenggah kanthi satata arso ngadani tumapaing upacara adat kang mesti namtu wonten timbangan punapa dene bobot timbang ingkang sepisan pungulipun ketawang lali judule nganti aku ketengah nganti kemetengen lali nggon judul-judul lagu pelok mawon digarap malih monggo ketawang Ibu Pertiwi kanca-kanca Madya Laras. Paripurna donya ngadani tumapaking adicara bapa timbang nuli juru ayu ngregenaken tata adicara salajengipun wonten wong lampaing tata adicara kacara kucur tampa guna kaya katingal samekta wujuding kelam lampus sarta kacugem baya retna dalam ingkang ateges kloso lampus mengkur di kawak dadi kloso kawak kang kapisunan wujuding kacang kawak dele kawak pospan ketan kang cinarup mawi arto gobang utawi arto ricik den asto penganten kakung marmo kasuntak ing pangkunipun Sang Rinaja putri tinadhan mawi kacugem baya tanpunten kang jejer cewet sajaba kewala mertandani lamun tari sangat mojo penganten putri satu wanita ingkang gemi ngastiti tur ngati-ati emon dene adat kacar kucur mengkupas montu manduk ri sangat mojo penganten kakung lamun tu jejering kakung kedah tanggel jawab maringaken guna kayanipun tumrap garwanipun semanten ugi garwanipun ugi kedah saged nyekapaken sedaya kebetahanipun tumraping Bale Wisma dar kembultan kantun linampan dening Resi Sangat Mojo penganten sarimbit sekul punar ninggih sekul kang awarni jene tegesipun kuning jangkep sak lawuhipun kang emas tan ulam antep den dahar dening penganten sarimbit sapuluk mbaka sapuluk dulang-dulangan samus udar kembul paripurna tan kantun munjuk rujak cekan molo ingkang ateges dekan iju kang temuh pisanan pinilih dekan kang mangklung ngalur ngetan kang mengkuso raos tumrap tumanduk ri sangat mojo penganten murih enggalo kadunungan momongan wujuding golek kencana ingkang bisa bangkit tata jalma Thank you.
Porno denyo muncul rojak tekan wolo tan kantun juru ayu sigro jengkara kendri sangat mojo penganten sarimbit dotot tinoto dening juru ayu sarto duung piandol sangat mojo penganten kakung linolo sawetawis tedak jok ngampil ampar noruk misangri nojo kakung nganti garawani romper pegi ung yanipun ingkang romo ibu sumungkem ingkang winastan adi coro sungkeman tumunggul madanani pun tekesinding lo sesedek ondanyo lumaksan tekesi lumaku sinambi dodok ni sangat mojo penganten sarimbit danyo arso sungkem perpegi ung yanipun nyayah reno ateges ingarasani pun romo ibu Dupi wis bungkak unggan ingkang tinuju kagiyat ingkang romo ibu donya nambe sungkem mengiri sangat mojo penganten sarimbit sakolong krangkul lungayani rusi gromi wir pucuk ing rikma kalamun tuk dinuwa datan kawawa bebasan ora mubah ora musik pindha adeging tugu aja salah penting mana norasipah ingkang nyayah temo meminto sing gusti kang murbeng dumadi mugiyo ingkang putra kekalih manggiyo rahayu denyo mangun bali wis melumban ing madyanipun barayan agung katingal kumembeng kembeng kembeng tanebang wit binendung pijiling perang mas kolam monto kadulu pindo mutioro kang rinonse awit ingkan putra sarimbit tansah enget labetan pun romo ibu danyo ngulindeng gol wentah kotem salah beting bo garbo lenggih ngalamin kandutan prapteng alam pajar ingkan gumelar katingal lumampah lontonan alus danyo sungkem ingasan pun romo ibu surem sorote kang iwang arko kaeksi
san momo kati song sasmita lampahing dumati om om nolajolaku tomo yo lang kok apa jenenge kok langgam mari sinom pari apa sinom nyakmat jenenge ngene iki Mbak Nia ana tembung judule menika sih nom sen mat sinom nyamat ngono iki nek wong sih nom ki jek pancen mat nikmat nggih beto ora kaya sing sepuh-sepuh tuwa-tuwa menika sepo sepuh sepo kira-kira panjenengan kuwi ya wis wani umpamane tak kon nembang nggon sinom iki mek cekel sik kok dereng-derenge kapan lehmu lanyah wong agung ing eksi kowe nak mung krungokno tok kuwi jenenge teori, kowe praktekmu kapan? Gak ndang kendel-kendel. Nanono. Ah ngono kuwi. Masalah cengkok terserah. Ya. Kepati.
wong mbut gawe tegese apa meneh kok nggon prakara olah swara. Nggih, pripun. Sinden menika ora gempang pancene. Nggih. Kudu sing sabar, siji ana niat sik gelem, seneng, mengko bakale dadi duit nek wis dadi. Ya ta? Nggih. Dadi wong ki ora ming nyanyi dangdut tok. Penyanyi dangdut kok kira-kira umur 40 punjul sithik ora payu. Nek nak sinden kaya Mbak Sri ki umur 75 jek payu lho, Kak. Ngerti ta? Ya ta. Alhamdulillah, muga-muga kula saged ngenteni iku nggih. Amin nggih. Bakune seneng. Kita belajar dari ngrungokno atau mendengarkan dan juga membaca. Gih, Pak itu Guru. Salah satu kunci utama kita gih. Untuk mencapai kepintaran. Kapan-kapan kula tenggene jenengan niku kinten-kinten langsung dadi napa? Nek kon instan kuwi gak iso. Kita butuh waktu paling tidak 2 sampai 3 bulan lagi dadi. Dadi napa niku? Dadi sinden. Bucah. Napa? Bucah. Ya Allah. Bucah tempar. Sinden maksudnya ngono lho, dadi bucah sinden ora kok bucah. Nggih, Pak Guru. Nah, ngono. Ora ngapusi tenan nenggonku segenep rong sasi telung sasi dadi Mas. Bocah sinden. Ditutup. Hamangon ngene lho. Ambekane mau usul. Wong mbut gawe iki nak kumpulane koncane pinter, iki bakale ketularan pinter. Ning nak koncane goblok, selamase ya pekok. Ngono lho. Kowe iki nembang kok nek syuting kae biasane iki ming apa ya memberitakan agar kita terkenal tuh lewat syuting atau media sosial ngene iki. Ning nak mbut gawe kok kira-kira kepengin pinter iki kumpule MC sing apik. Sing iso mudeng gendring. Yoga ya. Mati laras ngono iki mau. Lah MC mudenge terima mudeng mekaten lah yo mbok kumpuli yo selawase mekaten lah. Nggih matur suwun Mas Geger. Nggih sinom nyamat mugi katurut rasanipun para tamu kakung putri. Kita ambil foto dulu sebentar ya Mas Kani. Kani fotografi sarta wonten bagong video syuting. Monggo keluarga ageng pangombyong penganten kakung, Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yudi Mas Diajeng. Kalo dirakan foto pangeston langgung rumbian besarengan penganten Sarimbit kinarjo tondo moto punopo dini kenang-kenangan anginipun kagungan kajat daupeng penganten kalodangan sang meniko. Mbak Nia karo ngiring pangeston foto pangeston sarto tamuni ben podo dahar jenengan tak aturi jumeneng tua ngadek neng. Sang Patih Sigra Mranata Baris Nyawiji Gumolong Dampyak-dampyak Kumbregut Lampai Binarung krapyak watangan gatik Gumbelarang obeki Sorak nyogumuro
sekat lampahing roto tanantoro prapting sukuning argo iram tuning ali ung prapting ung jan kang tinujur sang subo manggolo miwah poro parogo kirap sigro ngandiri sangat mojo penganten sarimbit tedak kirap niti perso narindro mangkono tindak nyokoyo dini sinubo subo Kang Winursito Sinopong Asesanti Serno ilang sukertaning bumi ingkang perbawani jagat lupa madya sak isinipun punika dados palupi lamun tawata asura najan tawata asura ing kono bakal kalindih dening watak asura kang linambaran anteping pakarti miwah luhuring budi kados ulam bantu ingune campuring Barata Yudha jaya binangun ing Tegal Kuru Kurawa kelawan Pandhawa ingkang tinengeram dening guguring para senopati den pungkasi babak rubuhan nenggih sirnanipun Prabu Kurupati wauta kang kinarya pambukaning kandha marwakani sarita sahari kapiji ing pertapan kayem pepengkon mayan pernahipun kirapipun nuri sangat mojo penganten sarimbit ingkang wis katingal mandhap saking dampar genro pinapak dening sang subo manggolo kang mapan ing arsa lumampah sinambi ambek soto mapak ing podo anut larasing irama satuhu priya ingkang lebdo ing budaya mumpuni ing kamruh tutuk ing elmu wit agal alit pus karembet salebeting sanubari mila tanama wokal kalamunta katingal besus denya ambeksa tan nggih kok sakedhik kewala sinten ta dasa namanipun sang subha manggala menang den sebut lamun papan wis ana milahane yen ta kethek pragosa pandhita peparap dewa hawa wisik yen to ratu ajeg juluk subha manggala cekuk cukup jeneng jenenge Mas Al alias kucing alias Pardi ingkang ngarsa mbrasta sedaya pepalanging marga mapan ing ngarsa lampah sinambi ambeksa asung tulodo ing pungkuripun sang subha manggala wonten satriya sakembaran ingkang sami kembar agemanipun kembar baguse ngagem busana ingkang sarwit cemeng katingal angker gemeng lamun ta cinondro pindha satriya warujuning Pandhawa diyan pinten klawan tansen utawi makula klawan sadewa satriya saking bumi retawu miwah samu jajar lumampah lolonan dari akan sang subha manggala sarpa sarwi kembar mila tanem muka lamun ta para kenyapa do kemesar andulu baguse satriya kembar
ing pungguripun semambung malih lampahipun lari alit-alit sakembaran ugi kang gunastan patah dumati saking lari alit-alit sakembaran bebasan dering tebdas lamuto geget suruh miwah doyan nginang parandini mus bangkit angarah prono agawe cinga ikang samyo humiyat glewo-glewo pindo pepetan rukmi kang bisa bangkit toto jalmo candrani pun patah sakembaran es mujinjit denyol mampah sajak ajingkat parandini malah agawe geger kang samyo mulat ing medya mangun karso kang busana raja kabiwaldo iri sanget mojo penganten sarimbit kang lumampah kekanten asto katingal kekat raket renggang gulo kumebir pulut bagus sangrinaja kakung miwah gandhes luwes sangrinaja putri katingal endah ayu sulistya ing warni ngagem busana kang sarwa retna tinaretes mami benang kencana mila lamonta sinorot ing padang kurung ingkang angrengganyu sasana adi katingal katun pating calorot pating galebyar pindhanipun taranggana ingkang silih sasana kang tegese taranggana arane lintang silih sasana mengkurdi alian dadi kaya lintang alih gebyaring busana ingkang den agem dening griya sanget mojo penganten putri miwah penganten ngagung semambung lampahipun juru ayu pratiwi asri saking godhongan Sugiyantoro ibu Suciati minangka pamaes ageng ing pungguripun juru ayu wonten barisanipun maroro kang dongkap dewasanira wonten ingkang ayu wonten ingkang manis nanging kathah ugi kang mrakati sedaya sami sulistya ing warni pindhanipun putri perdikan saking tlatah Banyu Biru do ing Uni nalika benedah Pateswanda kasembadan ing karya Risang Subo denyo ngirapaken risanget mojo penganten sarimbit purwa madya ngantos musana kalis ing rubeda tan wonten pringgo bayaning marga wilujeng niskala lumebet malih wonten salebeting sasana paragyan tumuling lenggahken malih risanget mojo penganten ing singangsana adi kapundhut sawetawis lumantar juru foto miwah syuting kani fotografi miwah Bagong video shooting streaming tegesipun siaran langsung wonten ing YouTube. Tan arsa kondur risang subo manggala miwah para paraga kirap lamonto dereng geget sulan tegese seneng-seneng sing nambi joget kaliyan kanca-kanca madya laras saking Danyang miwah Mbak Ayu Sri Suryanti serta Mbak Ayunia areng natap umulipun gending-gending Jawa garapan kecul sing sigrak Pak Depur kumudur rangsang kinarnya nguntapaken kunduripun sang subo manggolo
Apa ngombene kok ngono ta Mas? Jenengane iki ngece kucing ta Mas? Oh, iya. Ngombe kok gelasan banyu ya apa ya umum? Molanang kok ngombene kok aku wae lho. Apa ya sompletre? Molanang ku ya bir ngono lho. Nah. Molanang kok controng tok. Lah ya cemen timpal bojomu engko. Heh, haye. Ah. Aye. Oh, oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para tamu undangan. Mas Geger, nggih, iki besane saka ngendi? Jogja. Iki ora besan-besanan. Ora besan-besanan. Ora besan-besanan. Cukup saka Jogja kene wae pangombyonge. Ora apa-apa, sing penting do sehat kabeh, do waras kabeh, sing penting. Amin. Sing penting do. Lah nggih no. Akeh rezekine ya Mas ya. Alhamdulillah nggih Mas Kutsing. Buat mempelai berdua semoga menjadi keluarga sakinah. Amin. Mawaddah marohmah. Nggih. Cepet iki omongan ya Mas ya. Pastinya gitu. Heeh. Ngerti ngantene putri to kowe? Heh? Kowe ra ngerti ngantene putri to? Iki ketok ya kancaku sekolah ketok ya. Nah. Sing bandel iki lho. Sing bandel. Sing bandel. Oh, sing bandel. Kene bolos ae to? Sing tukang bolos ati kokon geleman ya wong kuwi ki to. Penyajine kaya ngono, kene mesti pokoknya sing widok yang anggar lemu, lemu cendri ayu, cepet pokoknya. Cepet, pokoknya. Cepet dan tiana. Reden. Reden kok. Reden. Ngunang-ngunang garis selanang, selanang nimpal pura kok. Lalu nganten nanyar ki nimpal terus kok. Eh, iya lah kan ini nganten kawak marai gue lali. Ayo Mas, cukup anak loro wae rasa akeh. Akeh marai cangkem. Ora iso ki lho. Alah gonku ki lho loro cangkem tok anggar iso. Mergo apa ta? Lah pis selanang lungal ning ngarep ra kerja. Kayak jenengan iki ya ora tau kerja. Lah yo lagi pisan. Lagi pisan iki metu padha dene aku. Heeh. Iki. Wah, saingane nganten iki. Iki to. Saingane nganten lho. Rumah saya kok tunggale. Nek tunggale nganten wedok. Ya pacake padha iki. Apa yo ya Mas? Padha ayune. Heeh. I love you. I love you too. Wih, edian nih. Wah. Hei, ngono ki Martin apa tak kowe gak muni I love you apa? Aku yo lagi ki lho Mas Geger. Wong itu aku muni I love you, dek jawab I love you tuh. Lagi ki le bojoku sing omah I love you. Lah rupamu ketek no kok. Nek bojoku ning omah ngono. Nek artine nek aku tak kok ya. I love you kuwi dek rupamu ayu tur bainol. Lah nek I love you tuh ngono apa? Genti genti jawabane kene mau apa artine? Aku seneng dadi bojomu. Oh ngono. Ora ditimpal pacare malah. Heeh jenenge sapa, Mbak? Mila. Sapa? Mila. Jenenge Mila. Asli mana? Kayen Mayahan. Kayen Mayahan wis di pacar? Dereng. Durung duwe tenan. Umpama misalnya jadi pacarku mau enggak? Enggak. Kasihan deh lo. Ora gelem. Amarga apa? Apa aku ki bagus ganteng ngono apa piye? Elek. Ah, lah ngono kuwi. Lele ngesakno. Dek mau I love you too saiki metu ngelek ngono. Oh, mungkin mbok menawa mau urung tamat karo raimu. Kemarin tak dijeno bak sungko sore. Nah, aja sekolah, Mbak? Sekolah. Kelas piro? 3. 3 apa? SMP. 3 SMP. Besok pengin dadi apa, Mbak? Dokter. Oh, dokter. Dadi dokter tak dungakno monggo dadi ya, Mas Geger. Iya. Dadi gak rugi lah nyekolah bapak ibune. Eh, jelas to. No. Tak dungakno. Aja ngetangi aku to. Seneng aku opo piye? Raimu yo batrang kok seneng lho. Ora mesti ki yo sumuk ngono ketok. Tak geduk. Lah iya. Waduh duh, lha nek iki. Lencir nek iki, Mas. Cilik dhuwur ngene iki lho. Wah, ketoke menak ketok. Mas Kucing. Rambutnya gulu akeh. Mosok lho. Iya, bocah ngene iki beraine gedhe, Mas. Lah, koyo gulu sapi. Iya iki lho, rambutnya akeh, Mas. Ngene iki wong wedok yo ngene iki. Nek wong wedok gulu akeh, rambut iki yo pokoke semareke pokoke iso nek dibojok mare pinter gumati pokoke. Iya. Ha iya. Neng gak nyokotan. Gak nyokotan paling nguntal tok e. Heeh. Jenenge sapa, Mbak? Hasna. Heh? Hasna. Sapa? Jenenge Hasna. Pahing po. Jeneng Alah kowe kok lah geger. Iya. Heeh, jenenge sapa? Hasna. Ijazah sekolah? Udah lulus. Sudah lulus, mungkin udah kerja? Pungkuk ini. Oh enggak, kerja di mana? Di toko. Oh di toko, enggak masalah kerja apapun di mana enggak masalah. Yang penting kita cari duit dengan halal berkah ya. Amin tinggi. Oke siap, terima kasih. Wih kari dewe Mas, wih si kari dewe. Gitu lho saya. Ini mau widok kita kendel Mas. Kendel, pentelang-pentelang yuk ngono kok.
Wong wedok kok penceran. Nek raine wedok tapi nek lakune kaya lanang. Mbah iya kok menawa. Lho to kandhani kok. Heeh. Engko. Kuwi anake dimisik to, anake nek dimisik to. Wong dimik hotel men ki lho. Oh, mbok delok. Heh, arep mbok delok ngono to? Enggak, paling kepane tok lurusane wegah aku. Aku di bojo ra dimik ngono tak pacul aku. Ning nek bengi nek awan yo gak wani. Kurang mik aku ki gering makane. Wis sentra terus kok. Jenenge sapa, Mbak? Jenenge Lina. Jenenge Lina. Kayak penyanyi nggone Adela iki to. Oh, ana, ana sing jenenge Lina. Ya ini NK ya, sak bener Lina we. Oh, kowe kok rowan lho. Lho, piye to produser kok iso. Oh. Eh bagian mburi. Mm-hmm. Jenenge Lina. Ijazah sekolah? Masih. Sudah punya pacar? Belum. Lah tenan pura. Lah. Tenan pura ngapusi timpal wong. Tenan pura. Mumpung kesempatan iki. Hah? Sakno lanangane lah. Iki pacare gak diakon iki. Paling bagus aku paling. Iya. Hei. Ketara diakon. Ana umpama, umpama tapek gelem. Mo. Yo yo aja emoh kok. Padahal aku sedina lho 70.000 masa jemoh. Heeh. Jek sekolah apa wis lulus? Sekolah. Kelas piro? 3. Kelas 3 SMK apa SMP? SMK. Cita-cita mungkin jadi mau jadi apa? Orang sukses. Orang sukses tak dungakno. Gak pengen jadi nganten? Iya. Alah, wih ngempet paling. Wong wedok saiki opo? Abane iku kudu jadi nganten terus kok. Alah, nggon kuwi ya cili. Mana? Isuk jajan terus kok. Tak dungakno ya. Sukses, oke? Oke. Jenengku Pardi. Sing takok sapa? Eh? Sing takon sapa? Mau kita jenis apa Mas Nun? Ora mungkin. Walah. Oh, takok. Rasa eh? Iki pacarmu to? Takoki dhewe ora ngandel. Lah iki mosok wong gelem kaya wong bluk kok mosok gelem. Wong ngene anu kok acara kok. Lah jajal topine buka ora butak kaya ngono kuwi. Aduh. Iki piye iki? Aja wis wae wong. Iki carane iki lho. Ulah sumuk, kanti keringetan kok ngene. Jenis apa, Mbak? Oh, budek kok jebule budek kok. Iki masalahnya enggak budek. Ini kalau Jawa tuh enggak bisa. Harus bahasa Indonesia. Nah, bahasa Indonesia. Namanya siapa, Mbak? Ariel Tatum. Wih. Apa? Ariel Tatum. Lah, iki piye to? Malah Jawa. Oh, gak iso bahasa Indonesia, Mas. Bahasamu sing sitokno. Sing sitokno? Heeh, kuwi gak iso bahasa Indonesia, gak iso Jawa. Heeh. Anjing majur kejus. Lah. Yes. Jajaz. Loh. Wow, ya nyong perwakilan ngono. Sing song di sono. Anu meeting and smoro. Ngising. Ngising. Oh, yang selalu janjine. Ya, enak. Ya, enak iki. Berarti ya berarti sak judul Mas iki. Ya, pas. Jenenge sapa mau? Siska Amanda. Siska Amanda. Biasa aja kali ya mencanan dah. Lah, bikin nyekel aku genan dengan mesranya. Jadi malu. Jenenge Siska Amanda. Masih sekolah? Masih. Kelas berapa? 12. Akeh men kok? Kelas loras, Mas. Loras akeh men sekolahnya? Sekolahnya beda-beda kok nek nggon kuwi mung teko 6,7 kok nggon kuwi. Nggon mungkin 6,7. Kene kok 12. Pasti panas grame kuwi lho. Sudah punya ancang-ancang pacar gitu? Ya ora mek ancang-ancang. Ya wajar nek wolane nyedak wong wedok ngene iki ya pokoke kringeten adus kringet wajar soalnya aku jek Joko. Aja kondo-kondo apale itu. Iki kanca sekolah ketok e. Sudah punya pacar? 5. Ya Allah. Piye? Pacare 5. Lho, wong wedok rek pacare 5 iki. Lah wong saiki kok wong nggonku pacar masane pola nang tok sing tok pacar 5. Lho, lah syukur kadhane wae. Wong ora macam-macam. Kisuk. Sing mletre gak ora nang tok wong wedok yo mletre. Yo, gak mletre yo. Penak men ora nang mletre tok, wong wedok yo mletre ya, Bu. Kandhane kok jak nang kulon kono, Cing. Kok jak nang kulon kono, kidul dalan.
ngendi? Lah kidul kandalan tak kono padhe kuwi. Lah iya. Cak mletri bareng kok. Pokoke wong mletri ku ora wong lanang tok, wong wedok ya mletri. Ya ora, kabeh ku wong lanang kok ya ora. Hei. Nah, aja sekolah, Mam. Ije. Besok pengin dadi apa? Artis. Wah, dadi artis. Artis iki warna-warna, penyanyi, sinden. Ojo. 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 Pokoknya tak dungak no, moga-moga dadi ya. Sing penting berkah. Sehat kanggo keluarga. I love you. Yeah. Teko omah timpal bojoku. Lah nek lanangan iki proyek. Apa? Wis biasane ngono nek nggonku. Iya padha dene. Nek kene biasane RT mandur iki nek kabeh. Heeh. Mas jeneng sapa, Mas? Rizal. Rizal. Nah, nek kita iki pejabat kondektur kita iki. Heeh, jek sekolah. Sekolah kelas. Iki tenan pura. Kelas piro? Kelas 6. Lu kelas 6 iki, Gar. Mosok kelas 6 iki? Oh, sak menuh tuweke kok. Iki po sayang karo gurune ngono apa? Lah gurune iki paling masuk keklek bombo. Kok jek kelas 6 bae iki? Iya, kelas 6. Becok pengen dadi apa, Mas? Maling. Dadi apa? Ultraman. Dadi Ultraman sing mibrek lho, Mas Geger. Oh iya, sing ana klip-klipe nang ngarep tut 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 kae to. Enggak butuh no karet sing akeh, ndebendah sok jedhet to mendhuwur. Iki butuh gas gomu po ya. Heeh, tak dungan dadi Ultraman. Heeh, Batman ngono gini kok. Ultraman. Iya. Heeh. Lha kita Pak RT gitu ya. Iki kita Pak RT ya. Pak RW. Oh, Mas siapa, Mas? Wanto. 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 Eh, Mas Kucing. Eh? Nak jenengan Wanto iki biasane proyekan. Biasane dadi ngono, Mas. Manajer biasane. Mas Wanto. Cek Joko. Sesih. Tenan pura. Mas, niki. Ini niki ora ditimpal wong. Heeh. Cita-cita pengen dadi apa? Nggih, nek iso saged presiden. Loh, cita-cita iki setinggi langit kok, Mas. Cita-cita kuwi kena ngendi wae iso, ora masalah wong rezeki, anugrah kuwi sing kabeh sing kuwasa sing ngatur, ya ngono to. Iso. Tak dongakno dadi. Amin. Sok dadi presiden, pokoknya gak corona pokoknya ya. Ya, serba los pokoknya los dur pokoknya. Los. Sembarang los, nyambet gawe los, rezeki ya los. Amin. Tak dongakno. Anak ya los, lha gari kono nempel ora. Lah sing widokane sop. Eh, ya ya tak dongakno ya. Kowe tuku syuting minder ngono apa to? Ncelindet nek kok timpal sesane. Iya. Jenis apa, Mas? Wah, lha nek iki nek Elizabeth kok ya. Heeh, jenis apa, Mas? Aji. Parji. Aji, sing duwe sound system iki lho. Oh, Aji. Aji Jaya Wira iki to. Oh, oh. Jenenge sapa? Aji. Iki sekolah? Lulus. Lha nek kowe kowe iki genake biasane wis nangani plopen biasane ya. Ketoke, ketoke ngono. Kayak dadi Pak RW. Ora. Sudah kerja? Sudah. Sudah kerja. Dimanapun Anda kerja, yang penting kita sehat, kita sukses, berkah, oke? Okay? Oke. Okay. Oke. Okay. Aduh duh, lha iki. Iki kayak Pak Camat itu ya? Camat apa? Camat Meletre. Jenis apa, Mas? Aldi. Oh, padha. Padha kowe to. Berarti sak sinetron mbah aku Al. Heeh. Ku Al kono Aldi. Kowe almarhum. Enggak, aku Al kan urusannya kan karo Andin to. Nek Aldi kan urusannya kan sing gawe sengsara terus sih. Oh, kowe. Mas Aldi. Jek sekolah? Sekolah. Iki tenan pura terpaksa tak ngono sekolah. Kelas 4 SD, Ger. Lah. Lah iki ngentek nemi iki ya. Ora kuwi, gurune bungkuk ngurus iki. Kelas 4 SD. Besok pengen dadi apa? Dadi tukang aduk. Tukang aduk. Ngaduk iki merono lho, Mas. Aduk apa sih? Pasir semen, ngaduk roti, ngaduk bojo anyar, umpamane kaya bojone kaya ngantar anyar kae ngobengi jam itu diaduk. Oh. Diaduk kadune kuwi lho. Diumpyang-umpyang kae kok ngendi. Buka-buka. Iki lagune apa? Kae, ben nyanyi sik kae. Si Mega ke mau? Si Mega sapa? Lha ku jenenge rak Mega to? Genah Cipluk. Eh, sapa, Mas? Cipluk. Siska kok iso. Lagune apa? Wong njaluk ambung.
Orang ngono soalnya aku kabeh mau. Iki jalukan saka masyarakat kene. Apa? Siska kuwi kok nyanyi. Ah, siap. Lali Siska janjine. Siska nyanyi lali janjine. Heeh. Ayo Madolaras, lali janjine. Yo. Iki obrok ayo. Oh. Mas Woto. Timpal dong. Yo karo mletre bareng yo. Sikile ditoto, dijugetno, yo. Toto, unggahno, katok unggahno. Aja do dhuwur. Ditimpal al iku. Suarane yo les jebule. Rumangsamu. Iki jebule penyanyi to. Lho. Lek gak di WA aku. Lek kene iki MC grobokan lho. Joko, alon-alon. Wo, kita tarik bos. Oke, janjane kowe ketemu aku ya, Dun. Ayo mbak ngata sama Dun. Ayo. Ini ben semangat pokoknya. Yeah.
Jos. Ngantene tengah jurune pinggir, nang pinggirku amoh kabeh malah tengah. Iki langsung iki ludal langsung blecok langsung. Ha iki ngisor kali ngidak langsung meletus kok nggone. Ora apa-apa, sing penting hafal. Yo, tarik basis kan? Oke. Poker. Janjane kowe ning ngendi? Ae. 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 Sakjane iki ganti ngantene berdua, lagune apa gendenge apa? Iki si lanang sepaneng lapo. Wong gari ngeteni jam piro to, Rut? 5 jam kae wis bengi lho. Gari nyaduk engko sore. Nyaduk apa? Mbake lagune apa? Iki wong wedok bringosen lho. Ngene iki tak golek yo ngene iki lho, Her. Wong wedok bringosen iki yo. Nggonku malah nggonku bojoku sikil tok. Gendenge apa? Apa mas lo? Lewong ya? Pak Lurah jaluk lo. Ah, ayo, iki ana jombuan sekaruan lewong. Ayo, Mas anu sapa kuwi? Mas Bagus. Iki ntracak entuk. Timpal. Entuk ntracak entuk ntracak. Oh, kesel. Copot-copot sepatu-copot ben juga ben heboh. Ha iya ngono lho maksudnya. Sepatu kok anu. Oh, wis diguak linai lho. Lah bandah lho to. Eh ya ora apa-apa, heeh. Lah menak ntracak to kok. Los joget ning etanku penak Mas Gus. Heeh, iya lah iya. Penak. Yo tinggal dua lagu nanti kita bisa ayo bro. Ayo bro. Petre, ha. Oke. Ayo ngantar semangat pokoknya. Wilo, jogetmu saya penak jal Rizal. Kowe iki kok dijogeti milah-milah. Ayo joget kabeh. Digawe happy, digawe Petre. Mumpung iso bro. Kelingan manis sesem. Manis sesem. Jur kelingan ramah kemuyune. Kapan aku bisa duweni kowe sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati ayo bali nang ndo apa ibumu ayo Pak Kantene joget langsungmu yo gas ayo ayo jambu walas kulite ireng sing digagas wis ora seneng. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Tak soko ya ya. Sumpah ning pati. Soko yang kelati. Ho. Serak serak. Nganti saiki ora bakal ganti. Buka Siti, cok! Nanti saiki orang-orang jambu ala
Asbe manis rasane nadan tilas tak enteni randane hop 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 ngantene widok mung utek ketek iki lapo mbok nyedak karo bojomu yo iki piye Pak iki piye Mas ngono kok yo mung enang ngene ketimpal batire wengko malah Heeh ditoto sik dilebokno jero nah yane wis copot-copot iki lho jam pira kok Mas Kucing dalem oh wengko titene ditimpal sing di omah we lah sing di omah kancaku sekolah re lah ngantene ayu-ayu mbok mbok ecek wae mbonyak wae kok lah ngantene sekolah iki yo anak buahku kok anak buah apa iki anak buah kerja ayo tarik sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ana longso rasane ati aku pengen duwe bojo kaya ngantene lewong yo iki jan kok. Wis ngene terus piye jan lho rasamu? Seneng lawanah lan dingeneke. Apa sih lanangmu? Butuhe mung ngimbangi tok. Wong lanang kok ki sing butuhe nek udan nendang ya lanang ya melok nendang ngono lho. Wong lanang kok ora mletre blas. Ya iya. Ki sing widok ya ganas e. Kaya pilasteri sesuk iki. Ah. Tarik Mbak Siska. Sabtu Pandito Ratu Mesirangu Datyo Eng Siseku Siseku Muki Gusti Ngilangi Tresno Kupakal Kino Mati So, so Terima kasih.
Iki sithik engkas terus kayak dor sithik rampung ya. Yo. Ayo, ngatene wis lempoh jarine. Lagi perang menit lempoh lho. Sing wedok ki ngimbangi tok. Sing obah sing lanang. Engko. Oh iya. Ngene iki ya diwalik neh aku ya. Lanang iki contong tok ra wani ngatasi. Kowe kuwi. Ha iya aku iki. Nggo obat ta ya. Gramason lho ya. Yo tarik Mbak Siska. Hei. Setia Pandita Ratu Reng Sliramu Datyo Eng Siseku Mugi Gusti Ngilani Tresno Kupakal Kino Ngateni Rono, ngateni Rono, ngateni Rono, ayo. Kedalan, nah kedalan. Soalnya pegu demi soalnya ya. Apa jungkir balik ya kucingnya gini? Apa kayak demi soalnya? Iya. Iya pep. Wene kono, wene kono. Oprol makanya. Ya. Nah, begini, begini. Rojo Rono, Rojo Rono. Ngadepi Rene loh di. Nah. Di Jugeti, di Bapang, Gawarono. Di Rene gue rumah mau. Gendong ngarep gak apa-apa, buri gak apa-apa, yang penting ditempel, ayo. Wes wes iso to, wes iso to. Yo dipombang yo. Bapak digendong kok ya mah. Tak pare sik. Leh, mikir ya. Gawadi. Tangdu. Ambil napas, ambil napas. Sikile angkat dhuwur ya. Malah kaya manuk perja malah kaya. Yo saisone. Kuat kurang. Tau. Yo kuat rek kae. Ayo Gorono. Lemana karep masalahmu bagi aku ngono ya Maya. Tangane kok jalan. Lho iki wedok gara telu ya. Jenenge pas telu kok. Kene. Digati. Ya nek gak dimu gak. Ayo.
Oh ya. Dah, wes wes, kono wae kono wae. Dah. Ya wes wes wes, kono wae kono wae. Ya kono wae. Alah, mikir enggak apa-apa ngombe wae malah. Ayo ngombe, sewek ya. Lah ngono mah go galon dhuwit ora apa-apa. Lanang loro kono, lanang loro. Loro ya, langsung loro. Mau loro, mau loro. Ora dibagi aku gomu. Ya iya. Wek kene, wek kene. Sis kawe kene, sayangku, cintaku. Dijuketi bapak mau loro ayo. Ayo juket. Tau mah rebutan tau piye tangan kok sikil dah ya ngono wes iki bagane kucing iki kendang tok wae kendang tok wae yo. Ini kendang Jawa apa kendang Jepang? Ayo. Mana kendang Jawa ini ya? Kendang Jawa? Kendang tok liane menang dodolan. Ayo. Ya, ayo kendang no. Untuk Putri Domas dimohon kembali lagi ke sini untuk foto bersama dengan kedua mempelai. Putri Domas dimohon untuk kembali lagi ke sini. Foto sebentar sama kedua mempelai. Diar pra kowe. Mau diar pra ayo. Hop hop hop. Hop. Sik, mau diar pra kowe. Entuk mungsuh ta kowe ta? Piye? Entuk mungsuh ta? Petruk karo mungsuh ta? Gak ngatasi aku. Ayo. Saiki kowe sakmono kae sakmono. Kamangka kowe wis kadung iya-iya yo, lek kono yo ngladeni ayo. Piye? Tapi aku gak nyerah. Tenane. Cilik wolane yo kudu kuat. Oh, iya. Kuat tanggung jawab. Oh, tenan. Lu serius to iya kok. Yo. Gelang sarane ditokne Mas, yo. Ya Allah, muga-muga kuat ya Allah. Alah wedok aneh gini, sentrel enak wedok aneh, wedok aneh bucah kaya tomblok aneh kaya cukup Pak Pur. Nuruti seneng menika mboten nonton tek.